menur kang esmu alum winor lan oyot-oyotan kati kusuma manggambar-ambar mawur kuku sing tuwa kumelon kalon katimega lir membo Bathara wulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati Kang Rama Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah aning Mekah lahiripun ing Madinah madhe kenabian Haning Mekah lahiripun ning Madinah madhekipun ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji mring pangeran paring rahmat lan kanikmatan sing jenenge Baladewa manggung kanduhan rimang ing swara marata jaya marata menye padha-padha ayo Petruk Kanegara ora bakal mundur yen mung tanding karo Prabu Baladewa rumangsane apa edaran kowe Tagel nyadeh awi bingung arep nyuwarake Bagong lambene kaya ngene piye kowe iki nyapa ta Truk kowe iki nyapa kok mlayu-mlayu ngono ki ana apa? Weh, Gong, aku wis kelakon sowan ana ing negara Ndarawati. Perlune dikongkon karo bapak supaya ngaturake apa sing dadi wangsulane Surya Prabu Sri Bathara Kresna. Bapak sing wis ngaturake layang penglamar bakal nglamarake adik awake dhewe sing ragil, ya kuwi putra angkate bapak sing jenenge Bambang Penyet. Bambang Senet. Heeh kuwi. Ning nyatane ki mau kriwikan dadi grojokan, uluk dadi tangisan nyatane nggonku sowan kawan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ning kono wis ana sing teka duta saka negara Ngastina Sinuwun Prabu Baladewa. Prabu Baladewa
Heeh. Terus Prabu Kresna paring wangsulan apa? Prabu Kresna ewuh ing pambudi, nyatane arep nampa penglamare bapak pekewuh karo Prabu Baladewa, nampa penglamare Prabu Baladewa dhisik penglamare bapak. Mulai mau dadi pasulayan. Kowe dadi pasulayan. Heeh. Lakon aku mau adu sekecap karo Sira Prabu Baladewa. Lho, kowe wani karo Prabu Baladewa to? Iya, tak weneni mergo wis ngempet karo bapak. Bapak dina, bapak dielek-elek jarene wong cilik, wong sengkeng, wong desa, gedibal 17. Lah kok arep bebesan karo ratu ki sing gabrak apa? Ora ngilo karo gendhoke bapak dieceh dadi wong kere. Lho, bapak dieceh dadi wong kere, Truk. Heeh. Kuwi tenan. Bapak yo kere tenan. Kasus nyatane ya kaya ngono. Lho ora. Kowe iki dadi anak kudu labuh karo wong tuwa sepisan, labuh karo negara, loro agama, telu wong tuwa. Yen kowe pengen entuk kasuwargan sejati. Lho, lah kowe lak urusanmu, lah kowe mau budal ya budal dhewe. Aku ki nusul kowe mergo banget tresnaku karo kowe. Ngono leh mumet kowe ki buka Sherlock ora dikirimi karo sing ngendang jajire tenan. ning nyatane ya iso tekan kene. Lah iya to. Lah kok iso dadi pasulayan mongko Prabu Baladewa kuwi dadi dutane Sinuwun Prabu Duryudana. Heeh. Ngerti ora? Iki mau Prabu Baladewa teka karo sapa? Karo Patih Sengkuni. Sengkuni ya kok ecek. Iya, Sengkuni tak elek-elek rumangsane apa? Mula jenengane ki Sengkuni. Sengkuni ki sengak unine. Lho. Teri gantal pati, teri kuwi greh. Kok greh teri. Gantal kuwi nguntal pati wis ngarani kae besok matine keleleken teri greh ngono kae. Iya. Heeh, wis tak tekati aku wani karo Prabu Baladewa. Mengko dhisik to, lerem dhisik, lerem dhisik. Kowe apa ora mikir? Prabu Baladewa kuwi teka karo Sengkuni, mongko Sengkuni kuwi petih ngestina. Ora iso ucul karo Kurawa. Kurawa kuwi cacahe ana pira? Cacahe 100. Kowe Aku mau ngijen. Lho, lah iya. ayo aku ijen lho. Kurawa 100. 100 musuh siji lho, mesti menang 100 ya Kang ya. Aku kaya ora mikir teko kaya ngono. Loro ati aku ora mikir kaya ngono. Aku yo ora mikir yen Kurawa kita cacat aku ora kaya ngene. Tak lek neh eman-eman. Aku ora mikir. Wes iki ora ana gunane kowe iki nangis ngono. Lah terus piye, Gang? Terus piye nasibku? Nasibku terus kepiye? Wis ta. Kowe iki jagung bakarane Endi? ora maksud iki tanggung perkarane ngono. Rumangsa lha kowe wani nantang karo Sinuwun Prabu Baladewa iki kudune kowe ya tanggung jawab. Ning nyatane Kurawa ki cacahe akeh lho, Gang. Yen tak mungsuh dhewe kakeh bisa aku mateni Kurawa. Aku lho wis tak tanggung jawab. Belani bapak lho. Mati utama kowe. Mati utama. Tenan iki ora ngapusi. Mati ya saiki utama kowe. Bab perkara bojomu rasa mikir Aak Bagong sing bakal menghidupinya. Layak to layak kowe senengane ning omahku, senengane mbuh nyilih kompo, mbuh nyilih drei kowe arep ngesir bojoku. Wae bojomu ya penting kok. Ning kucawiane bojomu ki bokonge gedhe sisih ngawur ora. Piye iki nasibku piye lah? Kowe kudu wani tenan. Wis, tak lilani. Aku tanggung jawab rumangsane apa. Kowe maju dhewe lho, aku balik lho. Aku bakal ngomong karo bapak, Pak, Petruk wis almarhum. Bengkok mburi kae wenehno aku wae. Wis ora apa-apa. Tak tekati. Nggonku belani Bapak Semar, nggonku belani adikku Senet, bakal tak lilani aku bakal maju ring Malagan. Wis, saiki sawah sing ning nggon samping omahku kae, kayo penono. Denggelmu meletot, lah wis tak tuku Truk. Kaya wis mau tuku ya, Kak. Wis tak kes ngono kok. Oh iya, Ding. Lah dadi aku ki duwe apa? Kowe iki ora duwe apa-apa. Awong mangkatmu yo nekat tok. Piye to? Wis, rumangsane apa Dewa Petruk iki wedi karo Prabu Dewa. Rumangsane apa rumangsane? Kowe ora ngandani ora ngandani aku ora.
tak kethek dhewe, tak kethek dhewe. Kowe kethek ya aku. Ayo pancen yo kethek tenan kok yo. Petruk nen. Petruk nen. Aku bareng mlaku lawan Bagong nyusul karo sliramu merga nyatane Kakang Semar wis duweni rasa sing ora kepenak. Nggonmu temeka ning Praja Ndorowati mesti wae bakal ana pasulayan nyatane tenanan. Nggonmu duwe pasulawan kelawan Sinuwun Prabu Baladewa, mula aku sing nyusul kelawan sliramu Petruk. Kowe rasa dadak kuwatirake bapur karo Kurawaku sing bakal ngundurake. Wit. Saestu iya we terpesona. Aku terpesona memandang Ndara Anoman sing bagus dingay. Ana tubles. Jenengan belani kula. Iya. Mani kalih Kurawa wani. Ana tubles. Weh, Jan, jane ketiban apa to? Ya, ya. Kurawa siji wani. Wes. Ayo, Amuk Suramarta Jaya Marata. Imbang yen wana-wana Petruk kanang golok tanding karo dapure Kurawa pundur jangkah. Kurawa kalih, Kurawa loro wani. Wes wani ana tubles. Terpesona. Aku terpesona memandang wajahmu. Suramarta Jaya Marata. Panjenengan terpikir mriki. Yo tantangan para Kurawa ora usah dadak kuwatirake. Monggo iki dadi pasulayan aku sing bakal aden gawe. Nggih, pun monggo. Ngali ya ora. Iya iya, sengit men karo aku ta. Keduwuren iya iya sepurane. Tantangan para Kurawa. Nggih, pun. Bab nantang niku pasrahke kali Petruk rampung. Ayo Amuk Suramarta Jaya Marata iki padha-padha. Iki nata mandura Prabu Petruk. Prabu Petruk. Prabu Petruk kudu lumatos. Ayo, Suramarta Jaya Marata Kurawa maju sayuta mara saketi mriki kala gare-gare kong. Petruk kantong bola ora bakal mundur jangkah. Mengke jenengan lunga. Aku ning burimu aku ora bakal lunga. Mengke kula tantang ning kaya-kaya wis pemanasan. Pemanasane wis suwe jenengan terus lunga, keturun. Ora. Suramarta Jaya Marata yen padha-padha ayo iki tandhika Petruk kantong bola ora bakal mundur jangkah. Mengke jenengan lunga. Arep tok tantang apa ora? Yes, Suramarta Jaya Marata ibanyen padha-padha. Ayo padha-padha pelungsane ati karo Petruk ora bakal mundur jangkah. Ayo aku legane nganti kuwi. Ketularan kowe. Apakmu kapan kowe? Ana dengeng ente Suramarta Jaya Marata karo Petruk iki Prabu Petruk si penunggal Pateh Nono penunggul apa dosane hangung kuli mringsa somo aja di ndak kualat lah iya bener
kandamu lali sumber iwasan toblas emang sura merata jaya mamrot mek anak katoke melorot arep sura jaya merta ayo para kura margane maju sayuta mara sakit iwuri kalang legan ning ati ku ambyake kaya wong jala kurbuten kaya menjangan mati ayo Kurawa siji ora ketok Kurawa 100 kon maju rene rumangsane apa Swatama Kartamarma Saratayu Durgempa Durtasana kon maju kabeh ora bakal mundur jangkah rumangsane tanding perkara karo Petruk Kanong Golong ora bakal mundur jangkah tanding karo Dapur Kurawa aku adalah Siva rumangsane apa wani karo Petruk ambake dianggep Petruk ki wong saudon telu saurupan rumangsane apa Petruk oh ternyata ada manusia di sini Dapur Bu iki waduh nganggo poni barang wah nganggo poni kowe jenenge mesti Kartamarma ya ta Kartamarma ayo kowe arep maju nantang iki keridane Petruk padha kira Petruk wedi karo dapurmu Petruk Kalamaru napa napa murgake mundur aja tok bacot anggonmu bakal ngelamar loro temon bakal dijodohake kelawan Lesmana Mandura Kumara sing ngomong sapa sing daup ndek kapan jam pira nanggap apa lho wong saka mangsane wong sing wis jejodohan wis dadi bojone wae iso pegatan Mas iso pegatan nek ora ngandel tekoke karo iki kowe aja sewiyah-sewiyah karo Petruk kowe aja nantang perkara kambek Petruk kowe rumangsane apa ning kene kuwi padha-padha lek ngaturake penglamar kelawan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna aku karo kowe iki padha-padha lek nglamar ditampa karo ora sing menang paring masulan kuwi Prabu Kresna paham rungokno kowe rungokno iblis lanang bakune kowe gelem minggir apa ora kowe gelem mundur apa ora bakal mundur rumangsane apa Dewa Petruk wedi karo kowe tak ilangi nyawamu apa malaikat kowe apa malaikat nyawane wong sing ana alam donya kuwi dicekel saklare karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek saklare urung ya urung mati Mas. Urung mangsane apa lho aku ki wis sak ploke sregep olahraga lho ototku lho ya. Lho otote lho aja dhuwur-dhuwur kelekmu mampu. Oh ya. Urung mangsane nantang perkara karo Petruk gelem bali ora bakal bali. Ora mangsane apa? Apa dikira wedi karo dapurmu. Yen perlu ampyak kaya wong Jawa, Kurawa 100 maju. Kelakon, lho, aku kuwi sajar pencak. Lho. Kowe nyedak sirahmu candak set jentuske gajul nggo sikil. Tos. Kowe gletak angkat set banting memburi. Tos. Tos. Idak metengi. Almarhum lho. Ngono kuwi terus tak unggah kene set. Ngene to. Lah. Entuk rai. Tos. Candak meneh set. Entuk rokok. Hong pi hong. Karo mangsane apa? Iblis lara tunggal karepe dhewe. Wani karo Kartamarma. Apa mesti tak medani? Kowe durung ngerti kondange Kartamarma. Tau tatih bedah kutha boyong biduan. Tanding karo dapurmu sing ora bangene. Weh, ayo perang karo Petruk. Apa dikira Petruk wedi karo kowe? Ayo maju kala legane kete legandang. Ilang nyawamu. Kok dhisik aku tak bismillah sik. Kowe iki ngopo? Ora apa-apa wong jenenge wong arep perang iki bismillah dhisik kok. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tanding karo aku. Tanding yo tanding, Mas. Rumangsane aku wedi karo kowe apa piye? Matane ngicek mesti. Bagaya. Ayo tanding karo dapur wis ora pangkane Kartamarma. Maju.
iblis larat nganggo gegengan karat. Oh, yeah. Wah, keparat kethek putihan omen. Obabamu belani Petruk. Ayo, maju marang ngarsa. Pecah kamu karat. Ya. Awas. Yo. Ho. Yo. Ora tok endane pecah dadamu parat. Yo. Pecah. Koyokmu parat. He. Ha. Ha. Lele nek neng oh mati aku Edian aduh waduh mati aku arat iya boleh selamat pas ya ha. Mati aku, parat. Ayo maju. Ho. Bengkek pundakmu parat. Awas. He. Ha. Kedian. Parat. Ho ho. He. Ho. Ho. He. He. Awas. Waduh, iblis lan karame dhewe. Waduh. Ya. Ya. Has. Ho. Ho. Ah. Ah. Hey. Ah. Wah, pasti ya waduh. Kaliyang parat. Urepe dhewe. Awas. Yeah. Wah, Edian parat. Yo sebelakno dadamu. Yo. Iblis. Yo. Mana rono? Cobanen. Awas. Yo. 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 Edian. Parat. Alah arep ngopo kowe?
Wah. Ya. Wah, iblis lanat karepe dhewe. Awas. He, hi. Ya. Ah. Awas. Awas. Yo. Mati aku parat. Yo. Siji, loro, telu, siramu. Jaya tandingmu jawaku, maju. Korene Petruk, banglak rangket pedhot gulune, cobanen. Hi. Ha. Ha. Iblis lan karepe dhewe awas. Yo. Hey. Hey. Iblis saat edan. Waduh, edan. Aduh, lo. Wat. Iblis sanat wani perang ning jero eblek kowe. Edan, lo. Hey, edan. Lo. Main belakang kowe. Ah, mati aku aduh. Palaran. Ayah Aksara Marata, Jaya Marata bagian padha-padha. Ana rene dapure Anoman. Pancinato. Waspadakno Jayadrata kang maja ning Malagan.
Jaya tandingmu coba kaya. Ora usah kowe tak pamer kasudimpian. Tanding ana Jaya Jarata. Iblis karepe dhewe. Awas. Oh, weh. Oh, weh. Oh, ah. Ah. Jebol dadamu parat. Ye. Iblis parat karepe dhewe. Ya. Wedian parat. Oh, eh. Ha, eh. Ha, eh. Ha. Ya. Ece parat. Ha, hi. Ha. Hey. Oh, ya. Parat. Ho, hey. Ho, hey. Ah, eh. Ho, hey. Ho, hey. Oh, ah. Ho, hey. Ho, hey. Ah, ah. Ho, di. Ho, di. Ho, eh. Ho. Ya siret. Wong diontang antengke parat. Hei, ha. Hei, ha. Awas, hei, oh. Hei. Lah daleng arep nyapa? Arep nyapa? Loh kaya sirkus parat. Hei. Oh. Ngene iki kok arep dituku 1000. Arat. Hei, ha. Hei, ha. Hei, ha. Hei, ha. Canda. Hei, hei. Ha. Angel lho iki. I. Ha, hei. Hei. Ha. Hei. Ha. Hei. Ha. I. Ha ha. Ha. Kabeh padha kalah, kabeh padha kalah, kabeh padha kalah, kabeh padha kalah. Doa lolo, lolo lolo lo wing. Piye paman? Kabar iki tanding gawene adi-adi kula para Sata Kurawa
sampun saged ngerangket Petruk napa mboten padha-padha kalah padha-padha kalah padha kalah padha kalah dumeluwing Pripun papan pating ora ana sing bisa dijagake dur yakin. Para sata Kurawa ki ya mung banter sumbare nek kon nyambut gawe ora gelem ning nak kon mangan. Kuwi juarane siji mangan loro ngeterke sinden. Kuwi sing dadi petingane Kurawa. Ngaten paman. Iya, Nger. Iki mung garis liramu ayo. Kowe sing dijagake kowe penenggak Kurawa. Kowe werkudarane Kurawa yen kowe ora bisa ngerangket Petruk aja dundang mati sekune kowe ora nampa blanja. Duh. Aku mboten nampa blanja ge. Pripun kowe kudu nyambut gawe ayo. Mara gage. Kae Petruk dicekel dirangket aja nganti ngalang-aling. Nggih, Sandika ngestake dawuh. Tak tung tung tung. Mas, es bicarane. Mundur. Ya. Tudung tung jelek gembur. Tudung jembenggur. Hei, ho ayo le, iblis lanat ayo. Surabrata Jayabrata biyen padha-padha ayo. Aja kok Anoman. Yen perlu Anoman 1000 ora bakal mundur janggah tanding karo dapure Anoman. Lah dalah iki sing jeneng Anoman. Wih. Ora usah tetek nganggo mere to, Man. Gus, piye betul? Nang mriki riyen. Kula miring saking wingking kok mak cuwet-cuwet niku napa? Kuwi jenenge mere. Mere. Iya, Petruk. Mere niku napa? Mere iki swara kethek. Pripun? Wah, Gus, doblas. Kula mbok diajari ta, Gus? Piye? Kula mbok diajari. Kowe kepengin iso mere tenan nggih. Jan kula niku nggih pengin sinau mere. Mur gage waspadakno, sawangen tutuk kowe iki. Pundi? Iki. Ilat ditekuk padahal kecetak. Disebul. Weh, copet. Ngaten iki. Kowe mak ngapa? Ngaten iki. Ambune. Oh, pangananmu apa terus? Ayo napa lho mangane nggih? Soto. Soto saiki, soto wingi. Mur kage, ayo. Mangap sing ngombo. Ngaten iki. Nek wis ngono, mengko disebul, ilate ditekuk padahal kecetak. Mboten saged. Lah. Yen pancen kowe kepengin mere tenan, ana aji-aji. Ning iki ora kena nganggo sapa-sapa. Iki mung nganggo kowe, aja to wenehne sak nggon-nggon. Mengke kula saged mere. Iya, kowe iso mere tenan. Ajiane napa niku? Mangap. Mangap melih. Iya. Mangap sing ngombo. Ajeng dinamake. Kowe iki arep iso mere apa ora? Nggih pengin mangapa sing ngombo? Wis. Tak goleke sing ijo. Lah nggih, jenengan enten niku ajeng menehke kula. Lah nggih, kula niku pun mangap to, jenengan ajeng menehke aji-aji ten kula. Lah nggih, napa niku? Tak lek neh, Truk. Kowe sing ngomong gamblahi sapa? Wong dijak omongane. Kowe iki mangapa sing ngombo? Nggih, enggak. Adek kaya cendol. Cendol sari rasa. Cendol lek kecing to ya. Ayo. Dilek. Ha niki sing enten cepres kula niki didilat. Oke. Nah. Saniki pun saged wis iso mere. Jawi nggih. Wih. Wah, iso tenan. Wah, ya ampun
ya ampun, terpesona. Aku terpesona memandang wajahmu iso meriah toples. Kelakon iso tak dedet. Mula sing bedhuki ngejaki dolan ing Tugu Harum. Perkara nanjake sing meri gitu. Lah nek omongane biasa wae rasa meri. Oh, kula kinten nek omongan nggih meri. Pun kula badhe mapak ning keridane Dursasana. Mora kaki pamer. Sora tak jawab terus lake. Legane iku. Wah. Nyapa to, Truk? Sekop. Kowe ora usah dadak mering ngono. Aku ki nek wong mering minggring. Lah berarti mboten purun perang jurus kethek. Ora usah. Aku yen krungu swara ketheke minggring. Wah. Aja nganggo perang gaya kethek. Lho lek njaluke arep perang gaya apa, Mas? Gaya apa saja menguasai aku? Ayo, Loh. Gaya walang kadung, Loh. Ngene iki iso, Mas, lho. Gaya orang-orang, Ngene iki iso. Nyedak mriki. Ana apa? Wah, kurang ajar. Aja nganggo gaya kethek. Ajeng nyuwun nganggo gaya apa? Perang karo Petruk iki wis ngene iki gelem ngene iki ora gelem ngene iki. Perang cara santri. Cara santri apa diulang-ulang dadi mopo? Ayo hamuk sora merata cewek. Petruk aku ora Perang cara wong desa iki ya ngene iki. Perang mendadak nganggo perapatan perlimaan apa perang karo wong desa iki ngene iki gelem ngene iki ora gelem ngene iki. Wah, rumangsane apa? Iya, rumangsane tak karo Petruk gelem ora gelem ya ngene iki. Rumangsane. Truk cekel sik, Truk. Ya, tak cekel kene kok. Ayo. Wah, tulung. Jan, rumangsane apa? Tanding karo wong desa karo Petruk ya ngene iki. Jan. Iki arep dikapake bebas. Bebas kok. Tenanan, heeh. Aku tak njimuk balsem sik ya. Nah, iki balsem caplang. Dibuka tutupe. Ya. Aku ora kowe. Aku ora. Tidak bisa. Iki diblonyoh kene-kene mesti dadi sangar. Oto blonyo apa Bagong mudarmu kapan wae tak blonyo balsem. Tak blonyo apa gak Balsem. Kowe Bagong kipling. Aduh iki mrene Panas, panas. kowe yo ketegelen kok, Lek. Apa? Kowe yo ketegelen. Kaya ngono to blonyo balsem iki kepiye bentuke? Ya ben. Dasare adem-adem ngene kok. Tak blonyo ngene ya. Jan ribuk-ribuk terus. Ribuk-ribuk. Ribuk-ribuk kita kira ki ana apa kok kaya HP. Ning HP kok gilik batinku. Kae panas mungah-mungah. Ya ben salahe wani karo Bagong wah jan. Kae Prabu Baladewa mesti nunjuk papakne ora apa-apa to. Amok Sora Marata Jaya Marata iki padha-padha
Ya, sayu topo ra sakene. Kalau gandeng atiku Petruk kantong bolong wani mampang kridane Prabu Baladewa ayo. Maragake wong 1000 bareng maju wong 100 bareng kampur ora bakal dikirim puluh salombo. Tanding karo Prabu Baladewa padha karo anguk-anguk lawangi neraka jahanam keparat kowe. Iblis ladur karo Petruk. Pelete mah. Romansane kepedi karo kowe, romansane kepedi karo kowe. Gak. Wani adu sakecap karo Prabu Baladewa, wani napake kridane Prabu Baladewa. Wani wae. Romansane kepedi karo kowe. Gak no. You and I and you and I. Yes no. Iblis lan wani adu sekecap karo Prabu Baladewa, ora minggat saka pangarepanku kelakon duplak tekan jangkemmu bongko alai dhisik ak. Wah. Iblis lan karepe dhewe nantang perkara karo Prabu Baladewa celeh nyawange sebar bulan. Katane kakon karo nonton Prabu Baladewa bakal tatalkan. Rumangsane Prabu Baladewa di wonten keajaiban ndara ana apa kula sekti sakniki kowe sekti nggih kula diantemi Prabu Baladewa niku mboten krasa napa-napa niku amun Suramata Jawa kula diantemi dias kaya dipijeti ya kowe sekti nggih ning ora lho lah kok ora gelem ngakoni ta ngono kuwi lho mung garing ngakoni Petruk kowe iki sekti kowe iki ampuh mung garing ngakoni ngoten mboten purun kowe ampuh terang nggih yen pancen ampuh papakno Prabu Baladewa ben ora njubrar nggih ayo untuk Suramata Jaya Marata ayo ngentemu Prabu Baladewa iblis lanat ngabangi kupinge Prabu Baladewa murhake bali yo bali apa rumangsane Petruk ditantangnya beda arek ngantem brutu nyek brutu sirah iblis larang ngabang iku pikir Prabu Baladewa parat sakti manjrak kuda Petruk kantong gus dorano man ya arep tak sumbari yen Petruk ki sekti mandraguna perang jayeng Malega lah kok ora mara. Peh jan monggo Petruk ki saiki ampuhe ra jamak-jamak jan. Rumangsa jaran. Jenengan ponten mriki? Iya Petruk. Kula sakniki sekti ya. Saestu kula sekti. Petruk nun. Timbangane gedhe ndasmu tak genahke. Sejatine aku mancing ning awakmu. Aku mlebu ning ragamu. Tidak mungkin. Wong sampean sementen kula sementen kok mlebet mriki. Lewat pundi? Mata kaji pangelimunan, mata kaji supaya bisa nyawiji kelawan ragamu. Tidak bisa. Wong gari ngakoni Petruk niku sekti. Petruk niku ampuh yen pancen ora percaya murgake. Sawangen. Dara, priye Petruk? Jenengan pun mancing wonten badan kula. Iya. Ten pundi? Ten weteng? Ora. Ten sikil? Ora. Petruk ya Anoman ya Petruk. Niki kula nyekel napa? Nyekel tangan. Wah, iya iki. Niki kula nyekel napa? Nyekel irung. Wah. Niki kula nyekel napa? Aja nyekel. Iya, Jan. Mula kowe aja sumbar. Aku sing nyawiji lawan ragamu. Wah, jan kula niku jane jek enom dileboni kok ya ora krasa ya. Jan ya ampun tenan iki jan. Ngene iki mau kadek gayane jenengan. Iya, Petruk ana polong iblis adu karepe dhewe.
Raos sadatan pisah sapa? Petruk sing miwiti perkara wani adu kasantosan kelawan Baladewa. Rumangsane apa wong cilik wong klangklik gedibal piturut wani karo Ratu Mandura. Nuwun sewu, Wa Prabu. Kepareng semene sawetawis ampun dipun lajengaken anggenipun Bandayuda ingkang sami Baramantiya. Kula ingkang dinutuk lawan kok Kanjeng Rama Dewaji. Paduka Siwa Prabu Baladewa kalian Petruk kula aturi ngadhep dhateng Kanjeng Rama Prabu. Kanjeng Rama badhe paring wangsulan sinten ingkang saged nglamar sedulur kula wadon inggih menika pun lara temon. Mula kula aturi paduka kalian pun Petruk monggo sami ngadhep dhateng Kanjeng Rama. Ya bakal dereng laku mun. Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyah Banon sinawi Duh Koko Prabu marang nyigek anggenipun paduka sami Baramantiya kalian pun Punakapan Petruk kantong bolong. Ya nyatane nggonku dikanthi lawan anakku sombong adem marang sliramu supaya si Adi bakal paring wangsulan sapa sing bisa nglamar anak Lara Temon bakal ditampa dadi bojone semono apa bakal ditampa dadi mantune Kakang Semar Badraya. Koko Prabu nggih sedaya menika kula barengaken dhateng putra kula pun Lara Temon. Sinten ingkang badhe dipun tampi penglamaripun kula barengaken dhateng putra kula. Ya, margage Lara Temon. Aja nganti kleru nggonmu nampa. Kowe aja nganti dadi mantune wong desa, luwih becik kowe dadi mantune Ratu Astina. Lara Temon wonten dawuh Rama Maragage. Sapa kang bakal ndok tampa penglamare? Penglamare Bambang Senet apa penglamare Lesmana Mandra Kumara? Rama Priengger sejatosipun kula menika taksih jenak momong dhateng raga kula nanging nyatanipun sinuwun Prabu Baladewa kalian pun Nyai Semar Badraya badhe ngaturaken penglamar kalian kula. Duh Rama kula menika badhe nampi tatanan ngagesang kula menika kepengin sanget anggen paduka. Mula karamakaken kula kados paduka menika hanging-mahaken Bibi Wara Sumbadra. Kula menika nggadahi panyuwunan Rama, apa kang dadi penjalukmu yen Lara Temon? Sinten kemawon saged boyong dhateng kula, hambuk bilih saged ngaturaken seserahanipun inggih menika kayu klepu Dewa Ndaru gedhang Mas Pupus Cindhe, Parijata Kencana gedhang Swayasa. Kalian temanten kakung kedah dipun paesi Wida Dewa Bagus tanpa cacat pinanganten putri kedah dipun paesi Widodari tanpa ciri lajeng minangka ingkang dados seserahanipun inggih menika gunung ingkang saged mlampah piyambak temanten kakung kedah saged nitih gajah ingkang bisa tata jalma pengombyong temanten kakung kedah ratu cacah 100 negari Rama. Weh ladalah. Penjaluk kok aneh-aneh temen. Ya, bab perkara penjaluk kuwi bakal ndak aturake kelawan Yayi Prabu Dayudana. Bab perkara digoleki karo borong karo Yayi Prabu Dayudana njaluk pamit Yayi.
niki wau syarat sarana niki wau namung kagem Sinuwun Prabu Baladewa napa kagem Petruk. Syarat sarana kuwi mau kanggo sapa wae kang nglamar marang anak kula Ratemon. Wah, nggih. Pun menawi mekaten kula menika badhe wangsul, kula badhe matur kalian Bapak menapa ingkang dados panyuwunanipun teka kudanganipun putra paduka pun Ndorendang Lara Temon. Iya Petruk, sing ati-ati nggih. Kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun kula nyuwun pangapunten damel regejekan wonten negari Ndarawati. Iya ora dadi apa. Kula nggih nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati, Surtiti ngati-ati aja nganti keri Petruk lan Bagong. Nggih, kula nyuwun pamit nggih Gus. Iya sing ati-ati Petruk. Ayo, Ayo. Kinudang-udang tansah bisa lelati narbuka rasa dan termangayomi rata susila dan yata